Jawa ya. Jawa. Iro 500-an. Gak pakai kokan siro lu tapi mau angkat betul. Apa kita woi. Apa kita. Pakai junior. Woi. Lambi anyar sing ning jero lemari. Bojo anyar sing mau pamer kene tuani mawar sing tak sawani pati. Kowe lali marani wong kaya aku ning ngopo senengan. Lekas Mas bro, Bang, kene, teran, Rawonan kene. pamer lucu aja